Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dulur papat Dulur papat lima pancer lima pancer kang saka wetan kang saka wetan sedulurku teka sedulurku teka paring rizki paring rezeki kang saka kidul kang saka kidul sedulurku teka sedulurku teka paring rizki paring rezeki kang saka kulon kang saka kulon sedulurku teka sedulurku teka paring rizki paring rezeki kang saka lor kang saka lor sedulurku teka sedulurku teka paring rizki paring rezeki Gusti Pangeran Gusti Pangeran paring kemurahan paring kemurahan saka metune saka metune nomor nomor Hongkong Hongkong ing dina ing dina besok besok ginabulan bulan saking saking kersaning kersane Gusti Gusti Pangeran. Assalamualaikum Bapak Kuasa, Ibu Pertiwi, sedulur papat kelima pancer. Kula pundhut nomor ingkang wau kula suwun.
20. tujuh. Sembilan. 2079. Terima kasih. Demikianlah nomor Hongkong untuk hari esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.